Upang udan adem-adem aku arep gawe mie kuah ketoke seger. Rasaku kencergis langsung wae gaene bumbu saka bawang putih 3 iji. Brambangnya akeh banget setengah kodi. Lomboke aku tak nganggo lombok ijo wae. Wis kapok ndek iki nganggo lombok abang sama nombane renek sing legi. Didokoki uyuh sak sendok wae terus diulek ketok. Bar kuwi komporku tak starter diengkronge wajan bunder dijoki lengok lentik seprapat gendul gramason. Kanggone tak goreng 230 ekor gereh trinasi. Diulek nganggo sotel bendang mateng. Terus nek rupane wis kuning kaya untu mundang dintas wae. Bar kuwi terus genti goreng ndok pitik wedok sitok tambah sitok engkas. Yo sreng-sreng nganggo sotil nganti malah dadi ndok ora arek. Nek ketoke wis mateng terus dintas dhisik diadahi mangkok cilik. Lah bar kuwi terus genti bumbu uleke mau diciduk dicemplungne wajan dioseng-oseng wer. Tak campuri terasi udang sitok wae ben mambu terasi. Terus bar kuwi tak cemplungi sego turan pakan pitik esuk ijek sak baskom. Ndok ora areke dicemplungne sisan diudek diolah-alik nganti cemarup. Bar kuwi tak tambahi moto sak sendok karo kaldu bubuk sak sendok terus diudek neh. Gereh teri gorenge mau aja lali dicemplungne. Genah enak banget iki kok. Olah-olah yang gerdinone Rebo Kliwon mesti enak. Sik tak icipane. Rasane wis enak tenan sing goreng dipateni diciduk diadahi piring, didokoki lalapan kakamber karo ndok godhog berkate anakku MBG kok sekolahan iki. Keri dhewe diwur-wuri brambang goreng terus ndang dipangan wae ning kandang pitik.